Kundur lakune angin gugur anggrane gunung. Pura-purnita kakiri kiri. Oh, wah, aku dadi gumun jroning aku babat wana marta iki. Kayon-kayon padha rubuh, kewan-kewan saisine wana uga padha mlayu mergo wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lha kok iki ana wujude munyuk, gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek. Yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng kowe sapa? Aduh, Raden, keparanging dewa kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kowe Senggana. Wah, aku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klekaran ana kene. Mongko kewan-kewan padha mlayu, Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged mlampah, kula lumpuh, Raden. Wah, kowe lumpuh. Inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon. Kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babati alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok. Duh, Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan nggon empuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo, monggo kula aturi nguncalaken Raden. Yo. Jebul ngono meneng. Kowe iki gembol apa? Lho, lha wonten menapa Raden? Kowe aja pamer karo Bratasena. Wah, ing atase munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat. Mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat ya Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh. Lah dalah adikku di Yai Bratasena. Jagat Dewa Bathara Hyang Rama Dewaku. Dalah-dalah bareng pun kakang rangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipacau to? Kok mbok sampluk iki? Wah, salah kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu. Lho, lah pancen sliramu kuwi adikku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe yo kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki yo Anoman, Anoman yo Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Mergo jenengku ki akeh Anoman, Senggana, Rama Dayapati, Maruti Anjani Putra.